Iki aku kate dibacok rek. Tolong Mas Wawan. Iki aku kate dibacok iki karo wong sik tas dolim nang aku iki wonge yo nggawe PCX yo. Kate dibacok aku, kate dibacok. Iki wonge yo, iki yo. Kena rokokan, kena moto. Ditegur gak gelem. Darene gak salah darene. Iki wonge, sik. Iki lho. Yo, iki yo. Wonge iki yo. Lah iki. Iki yo. Ditegur apik-apik ngomong kate dibacok aku. Gak salah aku darene. Setan. Asu. Kurang ajar. Iki yo wonge yo. Kate dibacok aku karo wong iki kurang ajar. Karo kurang ajar, kena rokokan, kena motor kate dibacok tak tegur apik-apik. Jancuk iku. Kate dibacok aku, mentang-mentang wong Madura yo. Iya.